Itu kalau dikhitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah, Itunya kok bisa dikhitan itu gimana? Istilah dikhitan ki diislamke ya. Nun sewu, nggen alat vital. Nun sewu, kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget, itu adalah najis. Ketika tidak dikhitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula Oh gitu, berarti menyelamatkan ya, Pak, dikhitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau Oh. kalau seumpama kan udah dikhitan, sekarang dikhitan apa dikhitan Mas bisa geni ya toh, Pak. Ah. Terus jelek pemene enek regetane berarti ya dikhitane. Lah, lek angger reget dikhitan ya entek no, Nduk, suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko kene. Ya kan? Dewe. Nek, Nduk. Klintong klintak. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Wis rada suwe aja Puji syukur kunjuhan ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat ya nok, merga panjenengane kang wis paring wujude nikmat sempat sehat satemah aku kelawan kowe sak kanca bisa nderek sowan silaturahim ana ing laladan Desa Wengkal Rejasa Nganjuk. Ya ana daleme Bapak Kepala Desa ya, Yung. Papundenmu ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Catur Totok Winarko SE ingkang kembulan niat karo Ibu DRH Ika Fitri Anita Sari. Oh ngono. Ngestokake dawuhe pepunden. Sowan ana laladan Nganjuk. Aku wis niteni marang Mbah makaping-kaping lan wis akeh dawuh saka para kadang-kadang pepunden dalang. Saben-saben sowan ana Nganjuk anane mung marem, anane mung seneng. Mergo ya pancen kaya mengkene iki kahanane, sing nanggap wayang ya sregep, sing mirsani wayang ya mempeng, parandene sing bakul ya nganti pirang-pirang kilo kaya mengkono. Iya, sangat eksis ya, Mak. Wayang ana laladan Kota Angin Nganjuk kene. Ing atase papane jane ya ora jembar. Parandene sing kepareng rawuh ndludak nganti semono akehe, nganti semono dawane. Iya. Mula wiwit mbiyen nganti saiki wis kondang lamun to Nganjuk kuwi kota wayang kulit, merga nadyan to apika dalange kaya apa, apike sindene kaya apa, bintang tamune kondang kaya apa, penabuhe kompak kaya apa, tanpa hadirnya penonton yang hebat seperti pada malam hari ini, mokal adicara iki bisa gumyak sigrak lan uga rame. Mula tepuk tangan yang meriah untuk penonton Nganjuk yang tercinta. Wah. Ngono ya, Mbak. Kaya mengkono kuwi. Iya. Pancen yen tak rasa ki pancen jagat iki saya tuwa. Bener no? Kahanane saya panas, saya sumuk, kahanane saya ribet, perkara sepele dadi gawe, kriwikan dadi grojokan, wong guyon dadi tenanan. Bener. Mula kahanan yang serba tidak menentu kaya mengkene iki awake dhewe gondelane ya mung loro. Apa? Siji agama, angka loro ya kuwi budaya. Ngono ya, Yung. Mula yen Nganjuk kuwi piyayi kene remen ngurip-urip karo kabudayan, Mesti wae ingkang kababar ing wilayah Nganjuk anane ya tentrem, mergo ngerti karo jati dirine, ngerti karo tata kramane, ngerti karo uda negarane, sopan santun. Kaya mengkono kuwi. Mula yo nadyan kaya ngapa lan kepiye, nembe-nembe wae iki ana informasi sing ora kepenak mungguing pengrungu sing andadekake jagat iki saya dedrek, ning awake dhewe ya kudu wicaksana anggene nyikapi karo kahanan sing kaya mengkene. Iya. Yen jaman anyar-anyare apa media sosial, mbok menawa sing dihujat mung para pejabat, sing dihujat mung para seniman. Seniman iki didu karo kae. Iya, ngono kuwi. Kaya wingi kae neng Kedung Ombo kae. Iya, Tanjung Anom. Aku ora ngerti apa-apa, anakku lanang Akbar ora ngerti apa-apa. Ngono iso didu karo netizen. Ngono. Lah, saiki sing luwih parah meneh ora mung menghujat seniman, ora mung menghujat para pejabat, ning nganti neng wilayahe para kiai, santri ana ning pondok pesantren. Wah, nganti ngono ya, Mak. Lah, mula kang mangkono nok, dengan kecaman dan penghinaan terhadap kiai dan pondok pesantren yang terjadi saat ini, kita semua jangan hanya acuh dan diam. Mereka harus tahu, selain seni budaya dan adat istiadat, pondok pesantren dari zaman dahulu sampai sekarang masih istiqomah mengajarkan adab, etika, sopan santun, dan toto kromo. Iya. Di pondok pesantren siang malam selalu bersujud, berzikir, berdoa untuk bangsa ini, termasuk mendoakan kepada semua orang yang ada di negeri ini. Iya. Kiai bukan gila terhadap hormat, namun mengajarkan kepada santri untuk menghormati dan menghargai. Santri bukan budak atau kuli, tapi mereka diajari untuk taat dan santun. Kalau memang kita bangsa yang toleransi, mari kita hormati pesantren yang telah mendidik moral bangsa selama ratusan tahun. Kita harus ingat para kiai yang menggerakkan para santri dan masyarakat melalui fatwanya untuk berjuang, berkorban nyawa melawan keserakahan penjajah. Kalau ada manusia yang menghina kiai, santri, dan pondok pesantren, berarti sama juga menghina sejarah panjang spiritual bangsa Indonesia ini, Nduk. Kaya ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Ya. Ya, semoga-moga mligine para warga masyarakat Nganjuk tetep kaya ngene iki terus. Anggene ngurip-urip karo budaya, nglestarekake karo budaya, saya-saya magepokan karo tontonan wayang sing kebak marang tata krama lan tata susila ya, Mak. Pancen kudu kaya mengkono kok, Nok. Lah, pepundenmu Bapak Kepala Desa Pak Catur Totok sekalian Ibu Ika Fitri kagungan kersa tasakuran, ya kuwi ngislamake ingkang putra nenggih anak Mas Bagus Muhammad Wisanggeni Jayaningrat. Oh, ngono kuwi. Didongakake, disuwunake marang purbane Gusti Allah, mugi-mugi anak Mas Muhammad Wisanggeni Jayaningrat bener-bener dadi putra ingkang soleh, bekti kelawan Gusti ingkang nyipta jagat, bekti marang rama ibu, sungkem marang guru, lan uga piguna tumrape keluarga, agama, budaya, nusa lan bangsa, pinaringan kesehatan lahir batin, satemah dadi bocah ingkang mulya ora mung donya wae, nganti tekan akhirat uga diparingi kamulyan. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Matur nuwun uga ya, Mak, karo Kang Siswantara sing saka Bulusari, Tarokan, Kediri. Panjenengane Kang Sis karo Mbak Yuku Nyamini sing nyatane wis akrab, wis apa ki jenenge, manjing dadi dulur karo Pak Lurah Wengkal, satemah sing kepareng telepon karo awake dhewe iki ya Kang Sis kuwi. Ya, akhire gandeng aku akrab karo Kang Sis wiwit aku isih kuliah mbiyen, saben-saben budal ko Blitar arep mangkat ning Solo, mampire ya ning daleme Kang Sis kuwi, wis diopeni apa mestine. Iya, akhire bareng sing ditelepon ki aku lumantar Kang Sis, ora Pak Lurah dhewe sing ditelepon, aku ora wani muni piye-piye, Nduk. Iya, Upamane sing telepon aku ki Pak Lurah Wengkal dhewe, mongko aku rong tau kenal, mesti tak gawe rega apa mestine. Gandeng Kang Sis sing paring dawuh, mula anane aku ya manut wae, ngono kuwi. Ngono ya. Kaya ngono kuwi. Sing jenenge tuna satak bati sanak ngene iki. Iya, ngono ya, ya. Kaya ngono kuwi. Lah, Lagune khusus kagem sing dihitanake supaya dadi anak sing becik, ngerti ya karo alamate anak soleh. Ngono kuwi. Sing nembang sapa? Aku tak nyuwun pambiyantu karo Ibu Sukesi Rahayu luwih dhisik. Wah iya, Coba dongakno kudangen, Bu Kesi, anakmu lanang ya kuwi Muhammad Wisanggeni Jayaningrat. Muga-muga dadi bocah sing bener-bener santosa lahir lan batine lumantar ya kuwi tembang alamate anak soleh. Monggo, Bu Kesi. Alamate anak soleh iku papat, badane mumin anut ing syariat, kang dingin lisane, alus ngendikane, kapindo mulyakaken ing wong tuane. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Intine ngaturke panuwun karo Pak Lurah Wengkal sing wis kepareng mercaya awake dhewe sak kanca supaya ngregengake pahargyan ing ratri iki ya, Nok. Iya, Mak, iya. Dasare piyayine ya grapyak semanak semedulur. Nadyan nembe sepisanan ketemu karo awake dhewe, nyatane ling rengkuh dadi dulur nganti kaya ngono ya, Yung. Heeh. Mula pamane ngasta dadi kepala desa nganti rambah kaping pindho utawa dua periode kuwi wis memper, wis lumrah, genah lamun to gelem tresnani masyarakat lan uga bener-bener ditresnani karo sagung para kawula, kabukten bareng kagungan kersa sing rawuh semene akeh, no. Iya, kabeh nyengkuyung, kabeh paring panjurung pangestu marang panjenengane sak keluarga. Bener, malah ripalungguhan iki pepundenmu ingkang winantu ing pakurmatan ya kuwi Bapak Wakil Bupati, ya kuwi Bapak Hendi, kepareng rawuh kono. Mosok? Heeh, kaya ngono kuwi. Mula kang mangkono menika wonten dawuh saking Mas Siswantara supados Bapak Wakil Bupati Mas Hendi saged bertatap muka lan ugi nyambung rasa kalian sedaya para pamirsa. Kula minangka wakilipun sedaya para penonton, Bapak, kasuwun kanthi sanget Bapak Hendi keparenga minggah wonten ing pepanggungan, akrab-akraban karo sedaya para warga masyarakat Nganjuk mligine Ngrejasa, kususe ing Wengkal. Iya. Mila saking menika monggo dumateng Mas Hendi katuran minggah wonten ing pepanggungan. Duduk, duduk. Monggo Mas Hendi, pangayomanipun warga masyarakat Nganjuk selaku wakil bupati, pinarak wonten pepanggungan. Pundi, Kang Sis? Sing tak aturi munggah panggung iki Pak Wakil Bupati, sing munggah malah Larso kaya. Lah iya. Mbok menawi kersa, wong menika nggih kula namung nderek kalian dawuhipun Kang Siswantara. Ya. Mangke menawi sampun longgar mangke saged kula caosi wekdal. Heeh. Nggih. Iki kejaba sowan komplit karo kanca-kanca Madangkara, pengrawit lan ugi waranggana, wonten bintang tamunipun kalih ya, wonten Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo ya, karo anakku wadon ya kuwi Niken Salindri. Wah, yen Mbak Lucy wingi bar ketemu ning Ponorogo, ning Sumarata. Yen genduk Niken kaya wis pirang-pirang sasi ora ketemu, diawaki saya lemu, saya lemu, saya ayu, saya ayu. Ayo nggih. Saya ndadi ya awake. Ngono lek ndadi tur ayu kaya ngono, aku ndaku bapak utawa ndaku anak karo dheweke malih getun kok, Nok. Ayo nggih. Kaya modele iki kaya sak barakan malian karo aku. Iya to. Gandeng iki genduk Niken sing dienteni karo para warga masyarakat. Heeh, temenanan kok nggih. Wah, aku li nganti semono akeh kabeh ngantu-antu bintang tamu. Iya, nggih. Pun rawuh. Mriki, Pak Hendi mriki. Ayo. Pinarak wonten pepanggungan. Nah. Sedaya para lenggah, para penonton, nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati Nganjuk, Pak Hendi. Ya, nggih. Nggih. Minggah mriki Bapak, monggo mriki. Nggih. Minggah mriki, nggih. Nggih, mriki ngajeng sinden mriki. Nggih. Nggih. Nggih, monggo Pak dipun dherekaken Pak. Jenengan nggih minggah Pak. Nggih. Nah, nggih. Dicaosi mik nggih. Menika Pak mikipun, mikrofonipun Pak. Nggih. Ah, menika nggih. Nah, nggih. Nggih. Monggo menika sampun dipun antu-antu kalian warga masyarakat panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, khususnya seluruh masyarakat Desa Wangkal yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah hari ini hari yang spesial. Saya diundang sama Pak Lurah Totok, Pak Lurah Wengkal. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Matur nuwun undanganipun Pak Lurah. Kula niki jarang-jarang diundang Pak kali beliau niki. Oh, saniki beliau ini sibuk saniki. Oh, ngaten. Pak Lurah niki saniki sibuk. Nggih. Kegiatannya kathah niki. Ya, alhamdulillah hari ini hari yang spesial, khitanan dari putra Mas Wisanggeni yang hari ini diselenggarakan luar biasa meriah, luar biasa, semua masyarakat sedesa Wengkal bisa merasakan, menikmati pagelaran wayang yang diselenggarakan oleh Pak Lurah. Tepuk tangan lagi buat Pak Lurah. Kita doakan mudah-mudahan Pak Lurah bersama dengan keluarga, putranipun Mas Wisanggeni, mudah-mudahan putra beliau menjadi penerus yang berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Berikan panjang umur, diberikan lancar pendidikan, dan untuk Pak Lurah beserta seluruh keluarga diberikan lancar rezekinya, diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dan khusus semua masyarakat Desa Wengkal dan sekitarnya, Kecamatan Rejoso dan pada umumnya sekabupaten Nganjuk, mudah-mudahan panjenengan sedoyo selalu diberikan kesehatan. Amin. Diberikan kelancaran. Yang punya hutang cepat lunas. Buanter nek dikon lunasi utang nih. Dan yang terpenting mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sekali lagi Bapak Ibu, kami ucapkan terima kasih banyak kepada panjenengan semuanya. Mudah-mudahan kita semua selalu bersama-sama terus, guyub rukun seperti ini terus. Salam hormat Pak Lurah dari Pak Bupati untuk panjenengan dan semua masyarakat sedesa Wengkal. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak Bapak Ibu sedoyo, salam hormat kagem keluarga yang ada di rumah, mudah-mudahan kita semua selalu sehat. Mungkin itu, terima kasih banyak. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Lurah mbok menawi badhe nambahi paring dawuh. Mboten tiwas munggah mosok ora kersa paring dawuh nggih. Lek pun munggah iki syarate loro, lek mboten pidato ya nyawer lah niku nggih. Duit teng tas. Nggih. Paring dawuh mboten ketang seklimah Pak, nggih Pak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Pak Wakil Bupati dan teman-teman sedanten, rekan-rekan kula sesepuh pinisepuh Desa Wengkal, di mana dengan doa restu dari beliau-beliau sedanten, acara khitan anak saya yang tercinta Muhammad Wisanggeni Jaya Diningrat saged pinaringan lancar, barokah, dan semoga menjadi anak yang bermanfaat bagi keluarga, bagi agama, bagi dunia dan akhirat. Allahumma amin. Amin. Bapak Ki Dalang Cahya Kuntadi ingkang kawula mulyakaken serta ibu-ibu sinden sedanten. Wah, ayu-ayu, Pak, niki. Sinden. Nggih. Jenengan pun ngendika ngoten, Bu Lurah nggih ayu lho jenengan niku nggih. Ayu nomor 1 bojo kula. Ah nggih. Tidak tersaingi oleh siapapun itu. Nganti ora ngelem Bu Lurah malah ngelem sinden, wo sampean disampluk parut cilaka. Nggih, siap. Nggih, demikian semoga acara pergelaran wayang kulit semalam suntuk niki saged pinaringan berkah, barokah, dan manfaat di dunia dan akhirat. Allahumma amin. Amin. Sawere mengke anu bapak kula Pak Sis pun siap. Saya tahu, kula perlu niki klarifikasi. Niki wau wonten WA saking Kang Sis, niku wonten pelunasan ditransfer teng kula. Nuwun sewu, sing nanggap niki jenengan apa Kang Sis? Ngapunten. Nggih. Wong jenenge yoga kalih bapak. Biasane niku bapake sing nanggap ning yogane. Oh, dados jenengan putrane Kang Sis. Nggih. Oh, alah ngoten. Putra luwih dene angkat niki. Dadose sedanten ditanggung mriku. Oh, ngaten. Ngoten, Bapak. Nggih. Siap. Terima kasih. Mila nggih, gandeng yang nyemponsori niki lah Kang Sis Wantoro dari Bulusari. Tepuk tangan untuk Kang Sis yang luar biasa. Nggih. Oh nggih, yang Lah, apa yang niki? Kula hormati Bapak kula Pak Sis Tiara kalih Ibu Sis ingkang kula mulyakaken serta yang hadir bos kula Sinten? PT Borneo Jaya Sakti, Pak Tik niku bos kula. Oh, ngaten. Dan saya nggih hadir, alhamdulillah. Mugi-mugi Bapak Sutekno saged pinaringan lancar, sehat, selamat dunia dan akhirat. Allahumma amin. Wah, niki jenengan luar biasa lho, Pak Lurah. Disponsori kalih Kang Sis, wonten Pak Tekno, niki rawuh Pak Wakil Bupati. Insya Allah sesuk bar wayangan jenengan bathi le duwe gawe niki. Alhamdulillah, Pak. Lho, niku lah Tapi tandurane jenengan wingi-wingi niku. Ngunduhe sakniki Oh, ngoten. ngoten, Pak, ya amin, amin nak ngoten. Tapi ngeten, Pak. Kita memang tujuanipun memang untuk ben sedanten seneng. Oh, ngaten. Dadose kula nggih sederek kula nggih nyumbang kathah sedanten nih. Warga kula nyumbang sedanten, Pak. Mboten saithik, enten 10.000 orang. Dados jenengan pikantuk kathah dalu menika nggih. Nggih. Nek kok ya tegel men karo dalang malah nyambat jenengan niku. Pintere le politik liwat Kang Sis, men aku ora iso omong apa-apa. Wah, jan Nggih. elok tenan Pak Lurah niku jan luar biasa nggih. Nggih, Pak, dalang, Mbak Bu Sinden sedanten, Mbak Niken niki ayu niki. Lek kalih Bu Lurah ayu pundi? Ayu bojo kula. Nah, iya. Nggih. Ah, nggih. Nggih, Niku Mbak Lucy. Nggih, niki Mbak Lucy Brahman. Ayu mboten? Ayu, Pak. Kalih bojone jenengan? Ayu kula. Wah, Ayu bojo kula, Pak, maksudnya. Wah, nggih. Nggih. Ah, nggih. Nggih, demikian yang saged kula sampaikan. Kula nyuwun ngapunten kang kathah mbok bilih enten pasugatan khususipun Pak Dalang. Nggih. Kirang cocok rokoke napa-napa kirang cocok. Niku badhe kula tumbasne rokok. Napa? Rokoke bos kula, jan rokoke bos kula Duta niku. Duta. Tapi sampean terusnya nyuwune Samuramil. Wah, lah mboten, kula nderek mawon. Sampurna nggih purun, terus Duta nggih purun. Sing penting jenengan sesuk aman ra dikrawus karo bojone. Nggih, matur nuwun. Mugi-mugi Pak Dalang Pak Cahyo Kuntadi saged berkah barokah, saged dados dalang ingkang top sak Indonesia Raya. Allahumma amin. Amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sembah nuwun nggih. Mas Hendi. Napa? Oh, sing nglunasi wayangan Kang Sis, sing nyawir iki Pak Wakil Bupati. Lah jenengan modale napa, Pak Lurah? Mboten guyon niku tandurane jenengan. Sembah nuwun nggih, Pak. Niki nggih panjer wayangan teng hari jadi kapan niki penake? Sembah nuwun, mugi-mugi ora lokak saya kebak. Tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati dan Pak Lurah Wengkal, luar biasa. Sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun. Wah, jan piyayi dek kaya ngono. Dadi piyayi yen pinter iki ngerti lamun to komandane wayang ki dalang, mula yen maringi wujude tandha tresna liwate dalang, aja langsung ning sinden. Ayo, Ning sinden langsung itu tegese tidak beretika itu namanya. Ayo. Ngono kuwi, nggih. Mergo iki calone tak lembarne rono. Ayo ngono kuwi. Ngono. Piyayi le tata kramane jangkep ora kaya Pak Wakil Bupati. Ayo. Piyayi ning ganteng, resik, putih, padha karo Pak Lurah putihe. Yen Pak Lurah Wengkal sing putih atine anggene ngayomi warga masyarakat Desa Wengkal. Ngono kuwi. Ya nggih. Ya Mak, ya. Yo nggih pemanasan meneh. Ya sapa sing nembang? Yo Nduk, Ken nggih tombo kangen, Nduk. Ayo. Coba jumenengo cublak-cublak suweng Niken Salindri dari Kota Tahu Kediri. Ya. Ya toh, berpacu dalam melodi yuk. Hadir di tengah-tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Nggih. Sik saurunge nembang tak takoni, sampean sing ngejob sapa? Pak Sis. Kang Sis yo an. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Keramaian. Iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampeyan nak suara men to, Mbah? Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus? Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. Mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati ki mau nyangoni Ya ki mau. beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene Jer Basuki mawa beya, sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Oh. Mengko mesti diwakili karo Iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis yo an, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oh nggih, karo lek Mama niku, Lucy. lek niku Nggih. pasti. Nggih. Ngono. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Yo gandeng sing mirsani wis ngenteni sampeyan kabeh. Yo salam-salam kagem sedaya para lenggah, Nduk Niken Iki acarane Salindri. napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genah jelentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Lah tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni. Mas Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, Amin. sehat selalu panjang umurnya, Amin. tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, kathah rezekine. Awet le ngomong anak putune kalih Mbah Sis kalian Uti. Terima kasih banyak. Sudah. Sudah, Pak. Sampun nggih. Lho, penontonnya ngono didongakne, penontonnya. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi Sarombonge, mugi-mugi tansah pinaringan Se, sehat selalu, panjang umur, rezeki ingkang Kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, kok sak rombonge iki bakul soto napa piye? Sama aja. Oh, beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan Nah. mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, Allahumma. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan, panjang umur, Allahumma. Mugi-mugi sageta munggah kaji, Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap Niken Salindri. Amin. Ah, ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun ki lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah, selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Itu baru. Baru. Lek kanggo cah sing disunat nih, selamate piye? Selamat menikmati. Hah? Terus? Selamat menikmati. Itu kalau di khitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah, Itunya kok bisa dikhitan itu gimana? Istilah dikhitan ki diislamke ya. Nun sewu, nggen alat vital. Nun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget, itu adalah najis. Ketika tidak dikhitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dikhitan. Khitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa para putri, para wanita Eropa nate demo nuntut supaya mbuh agamane apa, piyayi kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikhitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikhitan. Sekarang dikhitan Mas, apa dikhitan Mas Wisanggeni ya, Pak. Terus jelek pemene enek regetane berarti ya dikhitane. Lah, lek angger reget dikhitan ya entek no, Nduk, suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Weh, piye ya lek nerangne? Ngene ngene, Nduk. Iki lho, ya. Wis ngene ya. Bentuknya ya ngono kuwi, Ah, Pak. iki agama lho iki, iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene Berarti iki ya. pucuke ijo. Ah. Eh? Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah, iki sing dikhitan iki, dipotong des iki akhirnya kan ilang. Ilang. Lah, iki ngene. Lah, ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho, Nduk, malian. Lah, iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Nah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah, nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikhitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, kalau dikhitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitani ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak? Oh, lho, cara anu enek lho, khitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Eh? Alah mbuh, aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah ya intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke ngalavita sing dikethoki jenenge kulup. Mula ning nggen wayang sosok lek, "He kulup, maju lungguhmu, piye kabarmu kulup?" Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah, ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke ngalap vital kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Pan. Iya. Paham. Ayo. Wis to, susu lak ngerti dhewe sok, Nduk, kowe. Wis ngerti-ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu, dulur-dulur fan beratmu mau wis meling ya kuwi saka Sanidi ya, Nduk, ya. Nggih. Mas Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake Pangkur Semarangan Niken Salindri. Ya kaya ngono kuwi. Piye, siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Ya. Sama nyuwun Pangkur Semarangan to, Mbak. Heeh. Kayak ruru wae. Mula lek urung roh iki dudono lho, iki lho Pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemarku iki basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun Wis plek ya. Nggih. Ah iya, aku kalih Bu Kesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, angger mencolot tuh mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano nano. Ya, Nduk, Cahayu Niken. Nah. Iki ndamel mingkar-mingkur, Pak. Non, Ndamel mingkar-mingkur. Manut jenengan. Mingkar-mingkur. Sing los sing pundi? Mingkar-mingkur yen mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Ah, nggih. Oh. Mingkar mingkuring kara akarana karenan marati siwi. Bobote pengen nonton Niken Salindri iki lho, aku mak tratap iso ting crunguk sirah tok ning kono lho. Masya Allah, mak kowe iki ancik-ancik apa, Nduk, ning kono? Kursi. Hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelah iki cah cilik lanang iki wis sunat apa urung? Urung. Oh iya, heeh. Wis. Hati-hati ya, nek nganti kecepit disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono, masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk, tarik napas, konsentrasi penuh, nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Wah. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri lah. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra, Nduk, ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis Pangkur Semarangan, engko lair dhewe wisan. Ayo. Heeh. Terus, Nduk. Sinapa sinu karata mereka tarata pakartining ngelmu luhung. Ninu ninu. Kang tumrap ning tanah Jawa. Nano. Agama ageming aji Luar biasa ya. Ya, Nduk, kelangenane bapakmu aturna nggih tamba kangen luwih dhisik. Iya, Pak. Ayang-ayang ya, Nduk, ya. Nggih. Oke, lah sing nembang sampean walah temenanan. Nganti kaya bledek. Ya, oke. Yo, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk, oke. Peteng rasane ati kang nandang sengiting liyan anyawang aku kowe laku katresnan kang mas wong bagus tak jaluk aja seleh katresnan pancene tresno kowe akeh tak coba. Arep tumeka nganti katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan dono ra bisa nampa takal tak jaga yen durung kapisah mring kang kuwasa. Awas kan. Yo. Hey. Yo, dewa dewa ning asmara. Hey. Oh. Pak Lurah Wengkal Rejoso tansah bagya mulya salamiyo. biasa. Tepuk tangan untuk Niken Salindri para penonton. Wah, ya. Horeg tenan. Yen gen sound system kaya nek sound horeg, yen sinden horeg ya Niken Salindri iki. Ayo. Luar biasa elok temenanan. Sik, Nduk, gentenan. Ayo. Nggih, Nggih, Pak. Pemanasan mengko tampil meneh. Oke. Nanti gara-gara to? Nggih, Pak. Oke, jos. Tak totone wektune yen ngono. Ya. Mbak Lucy Brahman. Ayo iki. Iki untuk bintang tamu loro gedhi-gedhi kabeh. Mboten. Sampai ini penggalih tentrem menawa piye to, Mbak Lucy, kok iso awake kaya ora suda-suda? Kula niku nggih suda sakjane, tapi namung setengah on. Lek lumrahe tiyang lek umpama stres niku lak mboten doyan mangan. Lah kula niku lek stres napa mawon kula pangan. Saestu. Ayo. Wah, Luar biasa. Sami kali Bu Kesi ngoten. Anggere Ramadan nika nggih. Nggih. Poso to nika? Poso. Wah, bobote suda 3 kilo. Alhamdulillah. Bodo lak panganan tok. Nggih. Mundak 7 kilo. Sami niku kanca kula plek dadi ngertos niku. Ngerti. Nggih. Yo berdiri. Siap. None nono nane nane ne nano nono. Mbak Lucy Ponorogo. Lha iki mau supote khusus nggih jenengan manuk dadali, mergo aku ngerti sampean nambak wis setengah umur kaya ngono senengane karo manuk. Lah Lah, jenengan nggih ngerti to? Ngerti wae. Tiyang niku mbok apa umur 85 niku lek ngertos manuk nggih tasik seneng. Maksudnya nggih katuranggane jenengane wis ketok. Aku niteni. Angger wong wedok irunge tok kringeten ae. Ngono kaya jenengan niku. Maksudnya tegese open-open manuk, pitik niku kula remen. Nah, nggih. Nggih, syukur. makane kula kan jeneng kula kok pun Lucy Brahman niku lak kewan to. Lah nggih sing jenenge Brahman iki lho sapa lho? Lah nggih niki jaman riyen niku tasik nyar-nyaran nyinden. Nggih. Lah Mbak Kesinu jinden kula penyanyi to. Terus kula nyar-nyare kula niku pengen, oh pengen dadi sinden penak ya ngoten. Terus? Pertama kali saya itu orang wong Jawa kok belajar lagu mancanegara. Wah, iya. Kok isin aku ngono karo londo-londo bodho nyinden yo Mas yo Mas. Terus mirengke Mbak Kesi iku nyindek bawa ngoten niku semale pengen. Makane kok pertama kali ikut di dalang Ponorogo nggih bareng Mbak Kesi niki namine Mbah Yatno Gondo Durjono. Nah nih, Gondo Carita nika. Gondo Carita, Nah, mergo kula Sumoroto. gedhi dhewe dawa ngadege sanding buta dijenengne Lucy Brahman. Mergo ben gedhi dawa terus didol daginge ben payu larang. Kula sing ora cocok jane yen jenengan jenenge Lucy Brahman. Kula sing mboten trima. Nggih, ya Kudune ora Lucy Brahman. Lah sinten? Limusin. Lah nggih sami niku. Lah iya. Terus niku dinobakne melih kalih Bapak Anom Surata, Nduk, Brahman kuwi kudu kewan tegese tak artekne Brahmana. Wah, iya. Entuk munggah derajat kasta tertinggi. Wah, iya. Pangestune nggih ngoten tok-tok maneh. Nggih, aduh. Mula nggih derajat jenengan luar biasa dadi sinden kondang laris, isih pegawai negeri mula ya diangkat derajate jenengan. Amin, pangestune jenengan sami mawon panjenengan nggih ngoten nggih. Nggih. Ayo matur karo Pak Lurah Wengkal. Masyaallah nggih. Wilujeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Turu mlumah. Arep nyapa ya ini mlumah? Saya tak pari anak nggih Pak Lurah kok. Pripun? Tuku mlumah. Turu mlumah. Kecemplung ngerti, Dek. sumur. Nah. Mugi Pak Lurah, Bu Lurah panjang umur. Nggih. Mangan sosis. Mangan sosis. Kok 5000-an? Mangan sosis kok madhep rene. Pak Haji Set mugi kathah rezekine. Terus numpak tronton. Numpak tronton lakune mundur. Terus? Ya nabrak. Kuwi lho terusnya piye jawabane kuwi? Nggih. Kabeh penonton panjang Kabeh umur. penonton mugi panjang umur. Iya. Numpak tronton ning peteng-peteng, mugi penonton ndang padha meteng. Dongane lek anake sik siji ra apa-apa, lek nganti papat lima mesake lho kaya berayut dan. Ayo mboten napa-napa. Nggih. Nggih, niku sing genteni Wah, Bu Lurah estu. Pak Lurah makane teng mriki kringete sak grontol-grontol. Ante Bu Lurah gedhi dhuwur kaya limosin rek. Oh, iya. Bu Lurah nggih kembaran Kuwi kula kae. gedhi dawa BK. Pak Lurah plek karo aku. Jano. Tapi nggih upama dijejer kula kalah ayu arep Bu Lurah. Kalah ayu arep Bu Lurah. Bu Haji nggih luar biasa. Berkat Mas Cahyo, berkat Pak Lurah saya pinanggih kali anak wedok niki 1 tahun sudah lama ndak ketemu. Jenengan niku. Nggih. Masya Riyen kan sik cilik intul-untul, pipine mintul-mintul, lek mangan pentol kula colongi. Saiki ku terus tambah moncar, tambah cantik. Weh, nek Mbak Niken ya Mas. Nah. Wis ayu banget. Terus mari ngono gawe kawat. Kawate ireng. Lah Oh. mbok wong ayu ayu gawe kawat ireng gitu ayu ya. Jajal lek Lucy Brahman sing gawe kawat ireng. Sampean kawat memean lho, Mbak. Lah lek aku sing gawe mreng guyu kan dikira mak lampir. Iya. Oke, niki matur sembah nuwun, pokoke intine kabeh kanca-kanca sing mirsani wonten channel YouTube e. Tak sebut kabeh nek 50 channel YouTube kabeh wis muga-muga sehat kabeh. Amin, ya rabbal alamin. Niki lagu napa kula? Nggih. Kula nyuwun mangke dijaranke Gubuk Asmara. Wah. Alah Gusti Allah. Nggih, Gubuk Asmara, terus ibu-ibu ten rencang pawon wau pesen lagune kok bojo loro. Iya, nggih. Niki hajate sunatan nggih. Sunatan. Sunatan. Nggih. Putra Mas sinten asmane wau? Wisanggeni. Oh, asmane apik ya, Mas. Wisanggeni kados wayang. Mila lakone niki nggih Banjaran Wisanggeni wiwit lahir ngantos dadi ratu. Lah niku nggih. Oleh bagus, semoga menjadi putra yang soleh, berbakti dumateng tiang sepuh kekalih. Amin. Menjadi putra yang sukses, sukses bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Sampun iki? Nggih dibawani rumiyin, Mbak Lucy. Nggih. Pucungipun. Ayo nggih. Ya, Mbak. Nggih. Mingkar nyingkur. Aku sakjane pengen jajar ambi Bu Lurah. Arep Jajal nyapa? piye Pak Lurah, piye genteng ngono lek buwe jumeneng ke? Ngono. Ya ta, Bu? Berkenan, Bun? Berkenan? Oh, berkenan ya, Mas, Bu. Kalih Yu Yamini. Oh, siap, siap. Kalih Bu Haji. Nggih. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yereke mutan tak kentune dumateng Mbah Kakung sepuh-sepuh ning mburi bokonge Mbak Niken. Wong ki lek gandrung ngefan karo Mbak Niken, "Eh, Pak, aja ning kene-kene engko kepentot lho." Engko dinten Mbak Niken gak apa-apa, Bu. Entute Mbak Niken wangi. Iya. Niku tiyang saking cintane. Heeh, dianggap Masyaallah. Anugerah malah. Nggih, sehat nggih, Mbak Kung. Nggih. Iya. Ontut anugerah. Tetapi lek wong penggemar ini nggih ngoten niku lho, Bu, mboten peduli. Leres, Nggih toh? Nggih. Heeh. Mbak Niken ayu iki mesti entute ya wangi. Ya ora, tetep ya mambu ora. Lalampahan kang kaburi Nano nano. Trasna tulus nadyaning gubuk asmara. Oke, terima kasih. Monggo Gubuk Asmara diaturaken. Mbak Lucy Brahman Ponorogo. Yo, monggo, Mbak. Yen liwat aku kelingan gubuk kae lho Mas, piye tak leren Mas? Ya, iki lho ciri khasnya, Nduk. Iya. Mburi kudu enek mase. Tanpa bantal, tanpa rasa. Mase. Masih. Buat abate ketaman marang. Alon-alon masih. Malih masih. Malih, Mbak E. Gubuk kae Panawati lho, Mas. Wiwit biyen Tomah. Hei, hei, Kok saiki lho, Mas. Gubuk kae kabeh. Cerita lho, Mas. Tengah wengi nganti gajah trima. Oh, Aku ora tau ngerti garapane dudu mak. Rek. Wis ngono kuwi pancen. Ya, ngoten niku. Madangkara luar biasa. Enom-enom arek sinabuh. Heeh. Yen sinabuh jenengan kok mboten enten sing tuwa to? Eh, lah tuwa sithik tak pateni ya, Mbak, pancen. Lho, mergo pikirane iki digawe semeleh, akhire awet enom ngono lho. Iya. Jangan melihat KTP. Kunci biar awet muda jangan menghitung umur. Dua, ojo ndelok KTP. Heeh. Mergo KTP ki wis elek iso umur hidup. Heh, ora percaya jenengan mirsani mbok ganteng kaya apa jenengan lek foto KTP lek elek. Heeh. Bener iki, Mbak. Ayo. Iso juwobros ngono ayo. Malih Mas e. Iya, Mbak E. Monggo Mas e. Iya, Mbok E. Cat. Eh? Di rumah saya malah kelingan. Anyel mboke kaya mbok-mbokan guyangan. Lah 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 lah. Lah kula riyen mantan mriko kok. Eh, ora. Eh, tahu lho kula estu wayangan kali Bu Kesi teng mriko. Heeh. Lah dinyang wong. Dinyang wong. Dinyang wong dikerut anyar. Heeh. Tenan kula arep Bu Kesi teko. Iki lho barang anyar, barang anyar. Sumpah kuwi tenan. Iki jangan sik aku perawan mbek iki. Heeh. Sampe nyauri, kula mboten anyar, pindahan. Lah iya. Malih nggih. Nggih no. Cadatan sak jroning ati. Datang luntur mase saya marek ati. Aku kowe Hey, hey, hey. Oh. Alon-alon masih. Liwat aku kelingan. Pinter pinter. Gubuk kae. Piye tak go leren. Pinter pinter. Encang gak kapak tulisan. Wih, pinter pinter tak sawer kok. Jogetnya kayak Jainul. Tapi pinter loh, kula ngetes sing ngendang lho hebat hebat hebat. Eh, tekan ndi mau? Gong Tresno. Ya iya lho, Mas. Ya iya. Tanpa bantal, tanpa kloso. Marah lho, Mas. Gubuk kae. Nyipek mati. Wiwet. Iya. Oh. Tomato. Pinter. Kepunjulan siji. Terlalu nafsu kuwi. Gubuk kae kabeh. Cerita lo, Mas. Ngerti gak, Rina? Malen masih. Sadar sajroning ati. Ati. Aku kowe dadi garwa. Oh. Tepuk tangan untuk Lucy Brahman, luar biasa. Wah, pola iso kaya ngono. Tapi hebat lho, niki kendange lek ra profesional sampai plek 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 plek. Wani nyawer 100.000. Ayo, pertanyaane. Nggih. Sampeyan lak duwe bojo to? Nggih. Ngerti polahe kaya ngono, bojone jenengan ora gila ngono? Nek yo gila sakjane. Ayo. Aku mau dadi bojone wedi to. Ayo. Iso ngrusake terot kuwi. Ayo. Nggih, sampun iki pamrutane pun diaturi. Nggih. Luar biasa. Nggih. Pokoke lek sering ketemu mesti ya apal. Ya. Iya. Cim. Sinten sing ngendang niku? Mas. Sinten? Pak No. Heeh. Cakno kulit Magetan. Ayo. Matur nuwun, Cak No. Nggih. Wah, aku sih kok timbilen kowe. Lho, jeneng ya kuwi kok ya sampean iki. Maksud Cak No. Heeh. Ngerti ra umure pira kuwi? Pinten umure? 57. Lah, kok sik nomen. Heeh. Tenan to, Cak No? Cak No. Sapa jeneng sinten? Sinten asmane? Oh, Cak Noval, oh, Cak No. Iya. Oh iya. Suwun lho, No. Tak dongane bojomu ayu, No. Meneng ana. Engko tak tukokne rokok, No. Aku nek wong ganteng wis ra apa-apa tak torok, No. Sampeyan dongakne kleru. Lah, pripun? Dongamu piye mau? Muga-muga piye? Muga-muga tak dongakne oleh bojo ayu, No. Sampeyan salah. Bar ae cah kuwi pegatan. Kuwi iki semono duda lho kuwi. Oh, alah, No, no ra sida, No. Nono ki mbako apa to, Nono? No, mbakomu apa to, No? Tak tukokne, No. Wis, No, kowe SMS aku. Mbak Lucy, aku pengen bojo prawan apa rondo apa setengah rondo, setengah tuwa. Ya. Gak iso ngayahi to? Kok kira lanang, No? Wah, luar biasa ini memang sarjana seni pilihan ya. Nggih. Matur nuwun, Mas No. Nah. Suwun, Mas No. Iya. Ayo nggih. Elak temenanan nggih. Terus kompak arang-arang petuk parandene. Hi iso. Aku ndelok Mbak Lucy nembang iso. Hi, gila aku. Lah, kula jane jenengan niku jane kula niku wau jane pun mboten pengen joget to. Lah, terus? Tapi ngoten niku nggih kesetrum. Jadi dadi koyo disetrum dhewe ngoten niku berarti Oh. luar biasa. Sino ki duwe anu, apa iki jenenge magnet. Paling melorot kok tak. Wegel aku. Benake sik nyisih lho. Lah iya to. Kowe iki nyapa lho nang ngono kuwi mari aku kilap ae. Engko tak tukokne rokok, No. Iso lho sing ngendang suwi-suwi kedanan tenan iso lho kuwi. Tapi kula tenan, oh, luar biasa, kula seneng tenan kali kendangan niku. Jarang jarang iso cocok ngoten niku, nembe pisan kok hebat. Jenengan lek sok tanggapan nang ndi mangja, lek pas Oh. kula prei. Nggih to? Nggih. Ben iso kompak, biasane lah cak percil nang ndi nggo pengendang kok Banyuwangi to. Nggih. Jenengan nggo kok Wonogiri. Lho, ngono kuwi. Engko sanu cakno pegatan neh. Ya kuwi tanggung jawab sampean ora. Nggih, siap siap siap. Yo genti artis Madangkara, ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita. Ayo Arum Bali, yo codedos. Menika superstaripun Madangkara yang setiap pentas tidak pernah izin, Winong Nawangsih dan juga Mbak Birgita Ayu Sarjana Seni dari Tulungagung dan Kediri. Nggih. Nggih, selamat malam, Pak. Karena kan kita kan tidak pernah izin toh, Pak. Hadiah ini ku nopo? Jenengan kok Lah, tidak itu pernah lho, memberi Pak. kita hadiah ngoten lho, Pak. Kok iso nakoni hadiah? Sampeyan ora izin melu nyinden, akhirnya ya dibayar. Kewajibanmu wis kok tindakne, hakmu ya wis kok tampa Loh, kok iso. mboten, Pak, nek zaman sekarang itu ada self reward, Pak, namanya. Lah itu, Pak. Apa kuwi? Self reward. Self reward itu hadiah untuk Hadiah. diri. Ya wis. Jenengan pemimpin toh, Pak, pemimpin grup. Ah. Jenengan dalang, kula sinden gitu. Ah. Jenengan sekali-sekali niku memberi hadiah kepada sindene jenengan, Oke, Pak. gur ngono ae beres. Sok minggu tak golekne bros kabeh. Bros? Bros Bros biyen kuwi lho apa? godhoe lho. Lah wi kan sok minggu dino iki lho, Pak. Napa? Ya mosok arep tanggapan ngene iso ngene hadiah. Lho, So tak tukone bros wis to, khusus Winong karo Brigita sing masang aku dhewe. Seto, seto. Seto, Pak. Kita Apa? kan sinden, tugasnya nyinden. Berarti kita kan yang menyanyi gitu, Pak. Ah. Berarti ya mau lho nong sawerane saka Pak Wakil Bupati mau lho, kudune iki ya diweni ak dhewe. Mau Lah ya. digawa dhewe. Kok digawa malah. dhewe ya? Kok digawa dhewe ning ngetokne dalange cetil. Lah ya. Lambene tekan ndi? Kowe ora ngerti ning Apa? Nganjuk ya, Nggih. Kyai Sepuh wis paring dawuh. Yen bar jam 12 bengi, cah wedok nyekel dhuwit ora ilok. Lah Kenapa? kenapa? Ora pantes. Lah napa, Pak? Nunggu dipangan pipi gombel kuwi. Loh, Pak, itu tuh tegese ki jenengan iku amanah, Pak. Mosok sawer Pak Wabup kan mestine nggih anu niki disalurkan ke sini gitu. Lah. Betul niku, Pak Wab, mau ngendika Pak Wabu, ngendika lek ora ngerti to kowe. Apa? Nalika masrahke Pak Dalang niki mboten kangge sinden, ning khusus kangge jenengan piyambak. Napa nggih? Kula mboten mireng iki. Kowe ora percaya ngono? Nggih, mboten. Aku ya ora percaya ya ora aku. Ayo nggih. Wis bareng nyono aku mau didum karo kanca-kanca pengrawit kabeh yo. Iki nyo nyo tampa. Ngono, Ngono dikira aku cetil. Aja diumumne aku dalang cetil ya. Lah yang bilang Mbak Birgita bukan saya. Hah? Lah Yang kok bilang tanganmu Mbak nampa? Lah kan sing Oh sik kowe kok nampa? Lah kan sing cedak kula, Pak. Bendarane sapa? Mbak Birgita. Ya kon rene cahe. Oh, oke. Nggih, karena saya niku ngapunten Bapak Ibu, kula niku menjabat sebagai bendahara Sinden Madangkara. Dados uang saweran niku masuk ke rekening kula, Pak. Ngoten. Iya, menjahat. Ayo nggih, menjahat. Nyo iki ditambani. Nggih. Sungkem sik karo dalange. 1 juta lho iki rumah. Kanjeng. Takut celuknya ditambani ngono. Nggih. Didum. Ikhlas Ya. boten? Heh? Ikhlas boten? Yo nadyan ora ikhlas paling timbang kok lolokne wis tampanono ngono. Mbok yo sing ikhlas sapa, Pak? Yo ikhlas, wong kuwi dudu dhuwitku paringane Pak Wabu kok ya ngono kae. Nggih, ngaturaken sembah nuwun nggih Pak Wakil Gubernur, Pak Wakil Bupati. Bupati. Oh iya. Ayo, mulai jolono nganggo tembang sing apik cah loro. Arep nembang apa? Anu aja. Apa? Yang hits sekarang aja, Pak. Apa kuwi? Kusuma Wijaya aja, Pak. Wah iya, nggih Kusuma Wijaya. Nggih. Coba diaturake Winong Nawangsih, Mbak Birgita Ayu. Yuk bersama Madangkara Group. Oke. Ing mekaran semi puspita ing taman sari manung manungsa wengi kelawan bulan indadari Nambar sasmita sang kumbang wewayah ngrangsang pucuk saring ing kembang. Maning rati mangsa wiji kinanti mamatri sasroning ati kang suci lintang lintang. Terima kasih, terima kasih. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng rawuh marang Pak Jono karo Bu Sri adoh saka Surabaya. Mau jagong ning Jombang bablas nusul awake dhewe. Heeh. Panjenengane iki le tresna karo Madangkara luar biasa. Ora mung laladan Nganjuk, tekan Madiun, Ponorogo, Solo, nusul kok, Nduk. Iya. Kuwi jenenge katresnan. Heeh. Lah, welinge ya kuwi Bude Nyamini. Oh ya, Kang Sis. Heeh. Supaya ngaturake lintang asmara. Ya, heeh. Lah, lintang asmara iki jane sing dikersake engko sing nembang kudu Niken Salindri, Lucy Brahman karo Sukesi Rahayu. Nah. Piye jajal kuwi? Ning ngeten, Bude Nyami. Lintang asmara niku duet nggih. Dados kakung kalian putri. Pun sakniki kula tengahi gandeng Bu Kesi menika sampun mendita, mboten jumeneng nggih. Samenika Mbak Lucy Brahman kalian Niken men jumeneng, kok kakunge siji men dijero karo sinden loro. Oh iya. Gandeng sing loro iki genah sinden sing awake gedhe-gedhe. Tak goleke pengrawit sing gedhe dhuwur. Sapa? Mas Sulomo. Iki ya meh padha karo Ardi, mirip pisan ya. Ayo. Ayo keroyokan Mbak Niken karo Mbak Lucy. Pokoke arep kok kapakne manut. Ayo, apa? Mas Prasetyo Sulomo. Oh, iki. Piyayine gagah gedhe dhuwur putih kaya Cina. Yo kan disapaken Mbak Lucy iki kon munggah bocah. Pundi piyayine? Monggo Mas Suplomo. Nggih. Niku Mas Prasetyo Sulomo. Mas Prasetyo Kan, Sulomo. Ayo kan dijupuk kan, kuwi ditarik kon rene kan. Ayo. Pundi ta tiange? Kuwi lho, ayo. Gedhe dhuwur putih lho. Ayo. Lah, alah kaya benek tek ngono kok. Kono jare putih kaya Ardi. Ya ta, Nduk. Tapi ya ora apa-apa, iki hampir mirip-mirip ora apa-apa lah. Ardi putih kan iki rada pramuka. Sik to, Nduk, wong lanang ki ora apa-apa, ora tek rada ora tek bagus-bagus nemen ki gak apa-apa. Ngene iki dipupuri priyo bagus malih gulak. Ampun ngenyek niki nuwun sewu sampun dados guru lho wonten SMP. Guru SMP lho, ya jenggote kaya Rhoma Irama. Masyaallah luar biasa Pak. Salaman karo Bude Lucy, salaman. Ale. Nggih. Oh, katur konjuk. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Tak kira arep dicium. Arep dicium. Nggih. Masyaallah. Iki kok bakale viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Su sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Ah, iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club meneh, rupane kaose ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok gur awakmu tok. Iki, Nduk, iki kan kamu masih muda toh, muda iki Suni ngene. Sapa iki jenenge mau? Suloyo. Suklon. Dewe ku tak kopro. Sulomo. Sulomo karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Suke ora, udu. Apa? Jaini. Kok iso Jaini? Lah iya kan tuwek wis tuwek to. Iya, anek Nikene dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi Jenny? Iya, Jaini Niken. Nah sepuh to mak Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan penjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niku pun dredeg kok. Ya Allah, ya Allah. Beskap kula gegeden niku lho. Tapi ra apa-apa le, kalau di atas panggung tak mung di atas meneng kok. Iki wayahe digawe wong loro iki gedeng. Tak omongi. Tak kandhani, Mbak. Nggih. Upama ya sok iki upama lho. Nggih. Sulomo terabi karo Niken ya to. Heeh. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Kayak kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho, Le. Iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyai-piyai ning kono ki pengen jejer Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya, wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? Mboten. Lah apa? Mosok. Mosok ra wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung kok yo. Coba Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites coba Niken. Oh, coba coba. Aja le. Iya. Mas Ral Udin. ral. Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Iya. Sekso, Pak, sekso, Pak. Sekso, Pak. Kersane. Yo Mas Udin, nggih ancer Mas Udin. Ayo, nggih ancer ayo. Yo. Jajal, jajal. Yo Mas, diasto. Ayo. Aja obah to menengan. Kok obah? Nah, dibonjok gagah, wong lanang gagah, cedak Niken Salindri gagah. Nah, ngadep rono, terus nah, dirayu, dirayu. Kamu kaya ondel-ondel. Gedhe tapi ra apa-apa le. Lanang tenan. Saltinge jan kaya wong wedok ya. Nah, iya. Wah, Ayo. Mas yo Udin, nyandi. Lho, ayo bawa ki. Sik kok kae sik. Dirayu Ayo Mas to. Udin. Dirayu Mesake to. pengen tampil ya serompete. Ayo. Wah, alah. Kadung dicekel e, ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Eh, Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. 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 Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin, ayo. Mosok kalah. Aja kuwi ketoke lingguh wis ngadeg kuwi pisan. Ayo. Ayo, nggih. Ayo Mas. Ya, luar biasa iki. Tapi kurang afdol kalau ndak vokal cowok menggandrung Mbak Niken Sarindi. Rale, ayo rale. Ngadep rono, aja usrek tak linteng sikilmu kowe kok. Wis entek sabare kita Wong ilusi. lanang ki sing gagah ngono, wong sanding Ya, widodari. si banter Sul. Ngadep rono, ngadep rono. Oh, cekel kowe, tak cekel. Ndang nyanyi. Kok us. Wong ayu tresnamu. Tangane cekel. Cekel Mbak Niken lho. Kinarya tombo. Oh, gak aku wong gandrung wong wedok kaya ngemis. Eh. Ngene iki piye lho? Dicekel astane. Lah kowe yo ngene kaya paring-paring ae. Iya. Ayo. Langsung cek ngono lho Sul. Langsung cek. Mesti kula, Pak. Ora Halo, Jawati. apa-apa, ini di atas panggung ya Mas ya. Siap. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep rono. Ora ora wis ora bojomu wis turu. Iya. Ning dhuwur panggung los pokoke. Iya. Ayo sampai obah nah tak gujer sikilmu. Ayo. Aku iya, turu iya, Mas. iya. Nyuwun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa Sewu, perang. Mbak Niken. Nggih, Mas. Ya kok alek tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Kang ngomong langsung bedel dasar bojone. Ayo, gak apa-apa nih. Wong ayu. Melek aja merem. Tresnamu kinarya tombo. Melek to, melek. Susah jroning batinku. Jawab Ken. Wong bagus hantap narasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan Menatap, menatap. Ungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa pancat saka Rangkulan, Ken. Dirangkul, Ken. Dirangkul, Ken. Tresna ora bisa dipisah. Terus Ken, dirangkul Ken. Dirangkul sing kenceng, banting Ken, banting, banting. Ayo, lah Sulomo ngece wong dirayuni kan malah melet-melet ora. Lah nggih, Ayo. malah ndrrrr. Keder iki ngapa lho, Mas? Digandrung yang Ayo, ayo. Ayo. melet kaya. Ayo milih ndi? Iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih Mepsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke, luar biasa. Engko pokoke sing putri piyayi loro. Nah. Siap. Pokoke arep kok remuk, arep kok jur, monggo. Ayo, ayo, ayo. Ayo ikhlas aku wisan ayo. Monggo Budi Nyamini menika pamundhut panjenengan. Ayo. Yuk diaturake Lintang Asmara. Dados. Ayo. Lamini. Masya Allah, Bu Haji. Ya ini dermawan gitu. Masya Allah, jan piyayi lek nyah-nyah kok Matur sembah kaya ngene iki lho, Mas. nuwun. Kados napa, Ibu Haji mboten ngersakaken request lagu, Bu Lurah? Lah niki wau Masih, sing masih. Oh, niki wau, Masya Allah. Ya Apa Allah, ngendika sik menawi sampun napa niki wau tembange? Nggih, Lintang Lintang Asmara. Asmara panjenengane badhe paring Oh, sekatresnan. nggih. Nggih. Kalian jenengan no. Oh nggih, foto-foto mriku mumpung pinanggih. Nggih. Mbak Sis. Nah, monggo. Nah, iki dokumentasi ya. Saben-saben awake dhewe sowan ana ning Gunung Bothak Kediri kae ya sing nyponsori ya Kang Sis karo Budi Nyamini kuwi. Ya. Terima kasih, sehat selalu Kang Sis. Nggih. Bu Lurah matur nuwun, nggih. Tansah pinaringan rahayu wilujeng, ya. Antuk pengasih saka Yuwang Agung. Ya, nggih. Amin.